Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Selamat mengerjakan aktivitasnya masing-masing. Pagi hari ini DC mau ke pasar guys. Mau ke pasar. Persediaan perpawonan ki habis semua guys. Minyak, brambang, bawang, terus lah pokoknya yes, ngono-ngono ki lah guys. Perbelanjaan perdapuran ki menipis semuanya. Jadi bakul rayang iki 2 hari ki prei ora mangkat. Jadi ini desa terjun ke pasar sendiri. Mbah Dok masih do melok apa ora ya guys, tak enteni kok ora tak gagi-gagi. Montore tokno ya. Mbah, kene ki enek. Dinda. Dek. Cuciane banyune wis tak guwak, Nduk. Oke, aku dilanjutnya ya, guys. Mangkat, guys. Kita terpaksa dhisik sendirian. Doe iki ora sida. Melu. Yang urung apa-apa guys, urung masak, urung apa. Ya. Marai sore-sorene ora janjian dadine yo. Masa kok iki endi Pak Su? Kontaknya dia ya. Yang kono ya paling nyepil ya sidik-sidik ya guys, gak iso syuting dhewe soalnya Mbah Pomo sarep nyemprot. Alhamdulillah guys, tekan pasar. Truk apa bisa ngambon apa monggo? Sing guthuke ngeten niki guthuk telo nggih. Niki 3 buntel, Bu. Niki lindrine Lindrine kalih 1000-an mawon nggih. Lindrine kalih. Rambang Bu. Cilik-cilik. Ya cilik gede tak kerayu tuh. Ya nggih. Jelingut nang otak ini kok. Mbak?
Niki teles nggih. Untuk teles. Sing garing mboten enten, Mbak. Kok telu loro. Dewe montorku ning kono ning nggih kulon. Pindang pinten sak besek niki, Mbak? Niki 8.000, 5,5 sing ajeng 3.000. Kangkung 1.000-an, terongnya 3.000. 1.000 Pak kangkunge, Tang. Wis 3.000 jajan. Napa Mbak pindange? Niki pados sing gede niki lho, Mbak. Sambel. Niki setunggal. Nggih. Terongnya 3.000 kok Ibu. Niki 2.500. Jamur lumut apa? Jamur lumut udah lemunan, Mbak. Nggih. Tambah siji, rene wedhus siji. Paringi pinten? 4.000. Nggih. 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 Kok mesti kejadiannya teng pasar terus Ibu? Nggih. Mari di jarang kudungan ngoten niku lho. Kejadian, guys. Alah nggih, paling nggih. Nggih. Malah nyawisi nggih. Kula kalih nggih, Mbah, lontong sambel. 4.000-an mawon. Ya nggih. Tapi jujune kok bae kok ya gak tiba ngono lho Pak ya. Sendal ki. Numpak sepeda. Nggih. Lha cara tiba kaya malah mbok. Rawan begal, guys. Kalung-kalunge mbah tuwek-tuwek dikendali karo penjahat-penjahat. Kesempatan nanti enggak? Neng ngomong di kenapa masa motor kan kali kan gue motor langsung jalan kan guys, pulang nggih. Wis entuk sak tas. Sayuran ya brambang, bawang, ya kerupuk. Wis pulang guys. Dese ndredeg nggih, ndungu kejadian anak mbah tuwek kalunge 15 gram. Gelandang karo begal, guys. Posisine yo pas ning pasar gini iki. Tapi sik rada peteng mau. Pulang. Wong ditumbasno sego campur karo lontong kok yo milih lontong iki. Sego campur mang enak dhewe anu enek apa?
bihun, terus kering tempe, terus sampe karo iwak suwir. Lah kok malah milih lontong, guys. Lontong sambel. Ditelasno lho. Nggih, apa? Ya iya, nganggo sepatu niki terakhir engko dipel bapak kok. Sepatu ki nganggone ning jopo kono, Dik. Wis sore kaya mateng Din kon jopo. Nah, terus. Monggo guys, sarapan guys. Lontong sambel guys. Nek lewat pasar templek hati-hati nduk ya Allah. Ibu-ibu, mbah-mbah aku mangus gak ibu-ibu wis mbah-mbah nggih. Alah dhisik iki ning kono ki sampe kaya wong ngono kae lho guys. Ape blonjo ki sampe gendelengen perkara ape syuting ya ngono sampe gendelengen perkara mbah-mbah kuwi kalunge disendal rak kaya wong ngono kae lho. Depresi 15 gram lho, Dik. Sam kejadiane kuwi jek serondok repet-repet mau lho. Cara ngono ki ya nggih. 5 gram duweke 15 juta. Yo gak eroh Dik, kuwi emas kawak apa emas anggek iki? Nek emas anggek iki regane larang saiki Mas. Nek emas kawak yo jek murah kae lho, tapi jenenge barang 15 gram iki cara didol saiki yo mundak nek emas yo larang. Ibu-ibu ki do ning pasar do ya Allah saiki do kudungan Mbah. Sing do nganggo kalung ki do pakai jilbab Mbah. Wong saiki tenan yo guys. Wong duwe barang akeh yo wedi. Nek gak duwe pengen duwe, tapi nek duwe kuwi malah piye yo? Malah diiri-iri wong ngono kae. Kejadian ning pasar templek iki wis 3 kali iki, guys. Bapak ya sarapan, ndang anu. Emang sing sego campur ki ora apa-apa. Dinda request-e pindang di suambeli Lombok Abang. Sambele jere sing kon sing paron. Lawoke kerupuk putih, wis tak turuti pokoke. Tak tumbasno kerupuk putih iki, guys. Nyuwun sambel pindang. Lah ya kuwi sing bungkusan kertas minyak kuwi sing sego campur. Sing kuwi lontong. Segone kuwi wis ya. Kuwi lontonge. Wong anggitku rak ngene ya. Sing lontong iki awake dhewe sing Dinda ki sego campur malah Dinda moh iki. Sego campur malah gak gelem. Nek sendok awas nganune lho. Nek iki seneng lampu. Iki. Oh iki. Mbok karekku. Mangke tumbas kerupuk, terus pindang, terus sawi. Dimungi aku ki ning kono ape blonjo ki sampe ngrungokno omongane ibu-ibu ki ngrungokno sampe dimblengen aku. Terus tuku yo wis apa sing tak ilingi ngono yo guys. Minyak gorenge sampe lali iki lho. Ning kono ki kentolku ki sampe keder ngono kae ndungokno mbah-mbah sing do cerita kalunge kesendal ki sampe ya Allah Gusti. Nenek wong saiki yo guys, isine iki mek do mentolo. Dhisik iki urung mulai masak iki, Cek. Ada sego sih tak ngono guys, sarapane tumbas. Aku sarapan lontong. Denger nek seneng lontong tak tumbasno lontong kabeh mah. Sarapan guys, sarapan wayahe. Gak iso. Mbah, gak telas. Sakmene kok gak telas, Nduk. Sakmene pun. Sakmene pun apa dereng?
Iya, Dek. Wis duwe, Dek, sangune. Loh, kok dereng ae ta? Duwe kok nggo iman receh. Duwe receh ya? Nyalus baru. Kilo, Dek, diparing ayah, Dek. Duit mah elek. Nggo iman receh. Duwe nggo iman receh, guys. Nah, iki ngumbah bayem iki, guys. Bayem campur sari iki ya, nek bayem sapi, bayem raja, bayem sendekan, yo enek krokot. Ki arep tak oseng-oseng, guys. Kintuk ing rambakno doke ko mbaon. Dirambakno, dadi campur aduk iki, enek krokote barang wis tak elokno. Kecut-kecut tapi enak engko. Wis dioseng-oseng ya, guys. Terus lawoke sambel pindang. Iki ape randang tak masak, engko nek alum yo gak enak. Engko nek godhonge mrepeli ngono kae wis ora enak, guys, soalnya wis 2 hari. Untuk yang rambakno wong tuwek, panas-panas diruwangi ramban, entek gak kemasak yo. Eman-eman yo, guys. Sakno tenagane wong tuwek. Alhamdulillah, guys, akhirnya masakane dhisik wis kelar, wis mateng kabeh, guys. Ki oseng bayem. Tak oseng-oseng tapi tak paringi kuah sithik-sithik, guys. Ben ora seret. Ben duwe dudoh. Sambele pindang. Ki Dinda ki request-e sambele njaluk sing akeh. Pindangnya emang tak iris-iris dadi tak cuwili dadi 6 ngono, guys. Wong sak besek cuma isine 3. Dhisik wis ngeler sego iki. Alhamdulillah. Ayo, guys, sarapan, guys. Monggo lawuhe kerupuk. Gak duwe lawuh. Mangane yo apa adanya, guys. Yo sing iki. Apa adanya, sederhana tapi nikmatnya luar biasa. Yang penting sehat yo, guys. Ayo Dok, Mam Dok. Dek Dinda ki jam 10:30 wis mantuk, guys. Iki dhisik 10:30 ki baru sarapan. Besok kan apa? Mam ngentekno lontonge Dek Dinda mong mbuh karek pirang iris ngono, guys. Lagi jam 10:30 agek krasa luwe. Monggo, guys, sarapan, guys. Kerupuk. Bismillahirrahmanirrahim. Muluk ya, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nyene wis dhisik iki aki ngumbah bayem mang wis walah wis kemecer kudu mame, guys. Pokoknya makanan sing ngene iki sing marai ngangeni. Ngopeng-ngopeng. Terus sambel. Mantap. Enak, guys. Ya Allah. Dia mau ning pasar ki enek kangkung, guys. Sak gendel ki cuma 1.500. Tapi godhong iki gak nyenengno. Godhong iki cara menawa kaya kangkung tuwek kerak-kerak ngene dhisik gak minat. Gak sida tumbas. Apa ya? Titipan. Guys, ini untuk tunjukan, guys. Maksudnya untuk tunjukan kon digawe.
Ya. Ya. Rena tak omongi ya. Anak wong telepon golek sampean. Emang gue anak wong telepon golek Pak Su, guys. Hmm? Gue siapa? Apa nih? Tujuan Mas Pali, bagus hati. Mas Pawi. Wih jenenge Pali, Mas Pali. Mas Pali. Bakal sate bani ya. Cuma nggone Mak Epina, nggone Pur, nggone Dewe, nggone Mak Edian. Lamanya tutupan apa ya? Rena tak mau ya, Rena goleki sampean. Apa? Dungo anak mau. Oleh sadar ki telepon. Jadi Rena anak wong adol grand, sampean kan ngomongin. Keren ki aneh. Terus dia pesen sampean. Bujum dia pesen. Jadi anak wong adol grand iki didol grene ngono. Kon piro? Ya ora teko, aku yo telepon dhewe masalah rego iki aku yo kan ora urusan iki, guys. Budaya aku kan nyampekno. Lah ngebel iki ning HP ku iki, nek sadar. Sarapan. Sarapan orang. Terbaik sih. Woker ya, musim bayem. Awalnya kamu benjang. Ya aku semua gak mampir aja. Kayak nih, aku lo masak nih mateng. Sarapan. Tadi enggak itu apa? Nanti ya, musim bayem. Nanti benjang. Tak bedanya. Alhamdulillah guys, kere ya Allah. Ger guys, tenang, nikmat. Alhamdulillah rabbil alamin. Guys, nikmatnya luar biasa. Makan mbek sambel nih, nikmatnya luar biasa nih guys. Udah lebih hati-hati ya guys. Desi ndak mau esuk ning pasar ki ada mbah-mbah sing kejambretan guys. Makai kalung 15 gram. Langsung dibihatek nih posisi arep ning pasar. Posisine iki sik peteng guys, sik repet-repet. Jadi mbah-mbah iki gak sadar nek kalung iki dibatek. Mau niki madhep iki ke timur,
Terus kalungnya dibuat iki dadi menghadap ke barat. Iki tanpa sadar guys, basa wis duh aku kok mubit ngene iki kenapa no basa ngono iki kalungnya digrenyengi gak enek. Akeh iso jerit-jerit guys. Posisine kuwi ijek peteng ning pasar iki isik peteng. Dhisik iki ya Allah. Makane nek metu nggih usahakan pakai kerudung. Jadi aja peh kuwi kalung gede, alhamdulillah nggih glegek. Peh kalung gede ben ketok, tapi malah memancing para perampok-perampok gitu guys, mengancam nyawa kita sendiri. Ngeri guys. Rawan begal, rawan rampok. Pas Kedung Sambi Sedekah Bumi, waktu itu ada ibu-ibu nyangklong tas, lah iku keroyokan sayuran gunungan guys. Lah yo kesempatan tas iki dirayuk iki sampai gak terasa ibu-ibu emang. Ngertine iki wis lho, lah tasku ndi kok gak ono? Kuwi isine uang, HP, terus kunci motor. Kuwi yo gak temok guys. Wis disiarno karo apa kuwi? MC dangdut barang disiarno namane si iki ngono iki kehilangan iki, tapi wong jenenge copet yo panggah gak di kekno yo guys. Tinggo kesempatan dalam kesempitan, jadi usek-usekan keroyokan. Dadine ya wis ngono kae lah guys. Jenenge wong akeh nggih, makane nek keluar rumah apa nek metu jangan memakai perhiasan yang berlebihan. Meskipun punya, tapi nek dhisik niku ya wedi guys. Misale kok metu kok karo Dinda tok, ya duwe griming-griming, rasa griming-griming iki duwe guys, tapi ya aja sampe nganggo perhiasan sing berlebihan. Meskipun punya kan ya tetep piye ya guys, mengancam nyawa kita sendiri. Engko piye ya berhati-hatilah. Ya sing dijaluk iki kejadian ngono kuwi ya aja sampe, tapi ya kudu iso menjaga diri kita sendiri ya guys. Sebenarnya nggih kontene kita harus lebih waspada, lebih bisa menjaga awake dhewe-dhewe. Metu sak metu meskipun alame iki kaya ngene, tapi wong berbuat nekat ki yo akeh guys. Pokoke yo dinggo kesempatan lah. Kaya ning pasar templek memang wis 3 kali kejadian. Yo korbane iki yo mbah-mbah sing kalunge 15 gram, 10 gram. Ngono kuwi kan jenenge mbah-mbah kan jarang nggih pakai kerudung. Jadi metu sak metu mlakune nek jenenge mbah-mbah ya wis ngono kae guys, wis gak kebat. Dadine ya wis ngambil agek pertama kuwi, terus sing kedua, sing ketiga, jadi kaya wis dinggo, maksudnya dinggo piye ya lengganan. Kok aman ngono, dadi dibaleni neh. Wis ngono nggih. Muga-muga awake dhewe dan semua family online diparingi selamat seger waras, ora ana alangan apa-apa ngono ya guys. Diparingi sehat terus, panjang umur, lancar rezekine. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.